Beda sing dikersakake Banyumasan. Jangan ngelak karo dayung tarung viral iki ya jenenge. Ibu sebelah sana apa lagunya, Mas? Ibu lagunya ditunggu. Sesepuh sinten, Mas? Pak Jaini, semoga Pak Jaini. Niki karo dayungnya ngangge sedotan mangke ya. Monggo Pak Jaini, kula aturi munggah panggung. Kenalan lah saiki sedotan kan dia Kang Bawor. Pedotan. Oh ya pedotan. Pak sinten kenalan? Pak Hadi. Oh. Leres Bu Pak Hadi. Oh berarti senes tipuan nggih. Biasanya cok palsu. Asli Pak Hadi. Iki Pak Hadi saiki pedotan. Disambung lah monggo Pak Hadi. Napa? Gedang klothok, gedang kepekan turune bengkok ora katok. Baru Ya sing bener Mas, seli nyambung Pak Hadi. Pak Hadi ternyata bisa nyanyi ya Mas. Setunggal kali monggo, kok gantosan kali gula. Napa balik? mari ngemblung bang ana bangkong lambene abang gede bahange. Bali-bali ya Pak Hadi aja ngasih orang Bali-Bali. Pak Hadi. Hadi. Dipacul kanan